wis teko. Urung balawa. Wah, sak kantuk aku. Sabar sih. Mulai wis tak kodho Jlokono kon dhuwur benteng. Yo. Ya ampun. Turu kok piye to? Ayo nek turu karo aku ayo. Patenono balawa. Jere getih wedi mati. Kowe rawani ning nandingi kridane. Encaka rupa, endi kadhedayan? Ora bakal bisa ngugut kemenangan yen aku isih meger-meger urip. Urung sembada kowe mateni Raja Mala. Nek aku isih meger-meger aja mikat. Balawa, iblis lanang dudu lanang kowe banci. Mandeko. Sapa iki? Siapa ini? Siapa dia? Inggih Raden Patih. Ndang dumateng kula pun Niken Salindri. Salindri. Inggih abdinipun Gusti Putri Utari. Duh wong ayu. Salindri. Kula tak masuk nyanti kene wae ora. Kula tak mantuk ora nyanti kene. Tau roh ana ing Taman Sari Negara Wirata. Kowe abdine ponakku Utari. Nggih. Lakar kados mekaten Raden Patih Kencaka. Wis kenal karo aku? Nggih ngertos wong jenengan Patih Wirata. Aku jek ganteng ora? Nggih. Aku jek bagus ora? Nggih. Kowe nganti ajeng mantuk. Mantuk ning ndi? Wonten ing Taman Sari kula dikengken diutus dening Gusti Putri Utari tumbas wujudipun sesekaran wonten ing Pasar Maja Sanga. Kula ajeng mantuk. Ose. Rungokno sik brantaning atiku wong ayu. Sajar kowe nyawang aku jek bagus, nyawang aku jek ganteng, pomo kowe tak pek bojo ngono, kira-kira piye? Panjenengan apa dereng gadah garwa? Ya wis, kok badhe rabi kula. Wong sugih kaya aku ki nek rabi bojo sitok-tok kurang, ngerti ra? Bondo donyaku tak nggo apa? Nek mung bojo siji. Kula mboten purun diwayuh. Nek kowe lak gelem diwayuh, bojoku sing dhisik tak patenane kowe rabi karo aku. Mboten. Kula mboten seneng diwayuh. Wayuh ki apa? Owahi dalan uyuh. Ngene maksudnya ngene. Diwayuh ki aku wis duwe bojo, kowe tak dadekne bojo sing nomor loro. Lara larane wong wedok nek diwayuh.
kula saged ngraosaken sepinten sebit rontang-ranting manahipun ingkang garwa yen to panjenengan badhe garwa kula mila sesama wanita kula mboten purun babagan menika. Aja kuwatir engko tak cukupi butuhmu. Kowe tak gekne papan panggonan, yen perlu kowe tak tukokne perunas. Kowe bakune gelem sumandhing karo aku. Inggih. Baris kemawon. Ya terus terang piye? Menawi kula tasih legan, tegese menawi kula tasih prawan wonten kula manut wong jenengan wong sugih. Ayo genah to ning mangke riyin. Menawi kula dereng gadah bojo, kula purun panjenengan palakrama ning kuciwanipun kula sampun duwe bojo. Lho, kowe iki wis duwe bojo? Sampun. Bojomu sapa? Senes tiyang. Kewan, senes. Dudu wong, dudu kewan. Bojo kula gendruwo. Bojo kowe ayu-ayu kaya ngono, golek bojo gendruwo. Nek bojo menungso kados panjenengan iku mboten saged suwi. Suwi lek ngopo? Lek jagongan, lek ngobrol wong gendruwo niku mboten duwe ngantuk. Nek panjenengan kersa kula aturi nembung dhateng bojo kula. Gendruwo ki mau? Nggih. Mapane ning ndi? Wonten ing pojok Beteng Negari Wirata. Lho, kuwi papan sing gawat kaliwat-liwat. Bojo kula manggene teng mriku. Mang tembung nek bojo kula nglilani panjenengan garwa kula nderek panjenengan kemawon, kula manut. Wong nyatanipun kula menika abdi panjenengan mboten wonten tembung paribasanipun wadine wong wedok mboten badhe nampik dumateng panjenengan. Kudu nembung karo bojomu. Nggih. Kapan? Gangsal menit malih nek yaketan iki wayahe medal. Ana ojok Beteng Negara Wirata. Kowe yo ning kono yo kok. Nggih, mengke kula tepangke nek mang tembung bojo kula entuk kula mangpek bojo mboten napa-napa. Najan kowe wis duwe bojo wujude gendruwo ning ayumu, kuwowo ngrontokne jantungku. Kakek, bojomu kan metu. Wonten pojok Beteng. Mangke nek pun Rati Sawatasa tindak mriku. Iya, nyapa to ngambungi ngono iki aku ngono kuwi. Lagi kenal pisan anak ngombang ngambung. Ketekan penonton bal-balan ya. Pancen yo ayu tenan. Pancen sing diarani godho ning donya iki sing paling abot ki ana to. Tembunge sing mentereng harta, tahta, wanita. Harta ku tegese bondo donya. Oke sing kekudho ra kuat, contone para pejabat kaya wani korupsi pirang-pirang miliar, pirang-pirang triliun. Kuwi mergo ora kuat godane nyawang dhuwit sing gampang digoleki tanpa rekoso. Kuwi godane harta. Tahta tegese kelungguhan. Kursi pakurmatan. Oke sing do kegodho ora nyawang kuwi halal utawa haram. Pekasane piye carane entuk kalungguhan entuk kursi dadi wakiling para kawula, mbuh piye carane ora gagas bakune iso kelakon penjangan. Kuwi tahta wanita tegese wong wedok. Wong wedok kuwi wekasane nek nganti bisa dadi srana godha sing abot, iso entek alas, entek omah temenan. Harta, tahta, wanita. Wong aglik gen nyatet wong lanang-lanang. Godha sing paling abot kuwi nek ora percaya jajal. Harta, tahta, wanita nek tembunge sing halus cara Profesor Sarwanto, Rukmi, kursi, putri. Nek cara ngaglik kene dhuwit dingklik karo teman wanita. Tak kukui ayumu. Sarindri. Halo.
ginjang ganjing langit kelak-kelak katon dari ginjang yang alisang mawe andrung sabarang katul ukir moyak mayek saking tias bali murlu marisang andrung kalau aku jaluk tulung yodi Mbak Yu sarindri ning opo aku dioyak-oyak dening Raden Patih Kencaka ning burine mau yo ana kembarane Kencaka Rupa apa dhek gandrung karo aku Balawa nyawang aku ki tanpa kedhet nyawang kuwi pucuk rambut tekan draman sikil munggah medun karo mripate iki digedhekne sisih alise iki dikincangke diunggah-unggahne irunge iki dipekrok-pekrokne lambene ngisor iki dicokot nganti muni mapek ngono kuwi Balawa dhek gandrung karo aku Balawa lah kowe piye aku ketrucut tembung aku wis duwe bojo gendruwone kowe yo Balawa pesak rombongan elek dhewe rupaku kok dadi gendruwo ora apa-apa to gendruwo ning jero gong nek ora ketok karepmu piye sukertane negara Wirata kuwi dumunung ana ing Kencaka rupa Kenca lan Raja Mala sing wis mok pateni karepmu piye glandange ning nggon sing sepi sing ora ngerti upang menggolek ning kono lena paten ana sisan men sumeblak padang jagat negara Wirata iki yo Balawa urung Balawa wah slangantuk aku sabar sih mulai wis tak kodho Jilokono kon dhuwur benteng yo wis teko urung ah slangantuk Sarindri aku tresno kowe meneh aku ngerti asline nggonmu nglandang aku tekan kene kowe iki ngapusi karo aku kowe iki ngapusi karo aku kasanake wong pengen ketemu kelawan aku nang nggon sepi iya apa ora enggak aku ngambungi ngono iki gak ora ana apa to kaya ngono iki ya ampun turu kok piye to ayo nek turu karo aku ayo dudu kowe turu kowe wong wedok buyuk kambotan pinjung apa kudu nganggo paksan ya hah piye to iki tenang pikir ora saweti karo aku ora bakal nglarani kowe ning bakal menakne kowe salah ya ampun piye to iki Patenono Balawa cicinya
Segrapala kang tumingal perang campo samya medali naratate pilate kota tanyuweng gomangun canggih benjang sangat jimijil latinya ngedari wuwus desta surawilaga kaya buta singa wregil Ratu Trigarta Susarma ya Susarman aku ratu sing duweni rasa gelo lawan Ratu Wirata sing jenenge Prabu Matswapati ya Durgandana mergo aku nglamar Dewi Utari anake Ratu Wirata aku dicutat kaya werjit cacing kepara aku diwirang-wirangke ana ing pinggir negara Wirata Dut nalika aku nglamar biyen larane atiku tak go mati he Ratu Wirata bentengmu wis tembus kekuatan Wirata wis ampus Kencaka rupa Kenca Raja Mala tumeka pati tegese negara Wirata ibarate kaya dene gajah sing tanpa tlalih macan sing tanpa siung ula sing tanpa wisa gampang aku ngrubuhke mergo dendam rasane atiku matur ana ngarsaning Sinuwun Prabu Duryudana gabungke kekuatan Trigarta ngastina gebak Wirata ambruk betenge